Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kadosipun tasih wonten ingkang ngalamun nggih Mbah nggih. Kula wangsuli nyuwun ikhlase niki mugi-mugi ingkang kersa jawab salam ingkang dereng haji, dereng umroh enggal dipun timbali sowan Mekah Madinah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang dereng haji wonten Bapak Ibu? Kadah cobi ngacung. Nggih, sami maksude Pak, sami. Masyaallah. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi kesempatan waget ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Kula wangsuli sepindah malih nyuwun ikhlasipun nyuwun danganipun penggalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz dzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takzimi, khususipun wonten dusun Kepiring ingkang saestu tansah kita sedaya cadhong barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang kita sedaya takzimi beliau Al Mukarram Romo Kiai Haji Fathur Rahman dalah sedaya keluargi ageng ingkang kita takzimi ingkang tansah kita sedaya dereki kita sedaya mulyakaken beliau Al Mukarram Romo Kiai Maslahuddin ingkang kita sedaya cadhong barokah doa saha ilmu-ilmunipun ugi ingkang tansah kita dereki beliau Al Mukarram Romo Kiai Makdum Sa'dullah ingkang kita sedaya dereki kita tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun ugi kagem sedaya para bapak kiai, ibu nyai, tokoh agami wonten dusun Kepiring ingkang tansah kula mulyakaken terkhusus kagem beliau Bapak Kepala Desa sekaligus Bapak Kiai Al Mukarram Bapak Kiai Yasin Sultoni ingkang tansah kita dereki kita tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun ugi kagem sedaya tokoh masyarakat wonten dusun Kepiring, Bapak RT, Bapak RW dalah samudayanipun ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi kagem sedaya pemuda-pemudi dusun Kepiring, warga masyarakat dusun Kepiring ingkang senaosa benjang badhe halal bihalal badhe syawalan kula yakin ting dalem tasih sibuk ngelan ulam sapi nggih Mbah nggih niki namung dipun danganaken rawuh mriki sedaya ingkang luar biasa ingkang istimewa ingkang tansah tentunipun kamulyakaken Gusti Allah boten kasupen dumateng sedaya pemeriah adicara menika mbak-mbak dan mas-mas hadroh mbak-mbak napa ibu-ibu niki. Oh ibu-ibu, Masya Allah. Oh adik-adik. Walah Masya Allah. Oh niki enten iklan elong barang nggih panggih. Oh damel niki damel ki Mbak. Masya Allah. Kula kan kepo ngonten lho Pak pengen nderek ningali. Sedaya pemeriah adicara. Masya Allah. Tasih, ya Allah ya Rabbi. Tasih kata, nggih kula tak teras matur mawon nggih panggih kalih iklan elong kembang api niki ingkang tansah kita mulyakaken sedaya adik-adik, ibu-ibu, mbak-mbak hadroh saking Jogja nggih Pak. Jujuk saja ingkang luar biasa ingkang kita mulyakaken ugi kagem sedaya Bapak Sound System, bapak-bapak YouTuber, bapak-bapak ingkang nembe nyuting, menfoto dan lain sebagainya sedaya ingkang tansah kamulyakaken Gusti Allah
Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saderengipun kula matur monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur rumiyin dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan dumateng kita panjenengan sedaya. Salah setunggaling nikmat kiambak dipun paringi kesehatan, sehat jasmani leres Mbah, sehat rohani amin, sehat ekonomi. Ngaten nggih Mbah nggih. Amine kok kompak niki ekonomi Mbah. Masya Allah. Nah, sehat jasmani, sehat rohani, sehat ekonomi, sehat samudayanipun. Pramila monggo raos kesyukuran sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun beliau sebagai pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat. Nggih menika Kanjeng Nabi ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun awit saking ting mriki ting alam donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kepengker kawula dipun timbali kalian Pak Kadus dipun dawuhi sowan mriki jatosipun saking taun kepengker nggih Mbah nggih. Namung niki kok alhamdulillah nembe waget sowan wonten dalu menika saestu bingah remen sanget waget pinanggih panjenengan sedaya. Mbok bilih sak mangke anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Niki ugi antuke lenggah wonten nginggil piyambak nyuwun pangapunten Bapak Ibu badhe ijolan napa mboten? Oh mboten. Nggih, kula tosi nek badhe ijolan monggo Mbah. Remen bingah sanget kita panjenengan sedaya makempal wonten adicara halal bihalal. Piyantun ingkang kersa nyambung silaturahmi, piyantun ingkang kersa nyambung pasederekan. Ting mriki sederek-sederek kepiring sedaya kempal awet saking simbah-simbah dumugi adik-adik khususipun pemuda-pemudi sedaya makempal niki kula yakin sedaya nggadahi manah ingkang sae. Keranten napa Mbah kadang enten piyantun niki sing nggadahi mindset utawi ting mriki kagungan penggalih bahwasanya kakean dulur, kakean permasalahan, kakean tonggo, kakean utangan. Naudzubillahi min dzalik. Tapi sederek kepiring boten. Ting mriki sedaya mengadakan adicara halal bihalal wonten dalu menika. Ting mriki menandakan sedaya nggadahi manah ingkang sae, keranten jasate kersa rawuh, jasate kersa tindak wonten majelis ingkang sae. Kemutan setunggaling dawuhipun Kanjeng Nabi Bapak Ibu, Kanjeng Nabi ngendikaaken teng mriki ala wa inna fil jasadi mudghah. Eling-eling menungso kabeh dawuhipun Kanjeng Nabi. Wa inna fil jasadi mudghah. Tenggene jasad kita panjenengan sedaya wonten selirane kita panjenengan sedaya di dalam tubuh kita semua niki wonten setunggaling mudghah utawi gumpalan. Dawuhipun Kanjeng Nabi, idza sholahat sholahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ting pundi nek kok mudghah niki perkawis mudghah wau mudghah ingkang sae, mudghah ingkang bagus, maka jasate kita panjenengan sedaya badhe dados jasad ingkang sae. Akan tetapi sebaliknya, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ketika mudghah wau, gumpalan wau niki kok awon, maka jasad kita panjenengan sami nggih badhe dados jasad ingkang awon. Naudzubillahi min dzalik. Napa terasanipun dawuh ala wahiyal qalb. Eling-eling sing dipun wastani mudghah niki adalah hati kita panjenengan sedaya, manah kita panjenengan sedaya. Pramila saking menika monggo nek kepengin gadahi jasad ingkang sae, kepengin gadahi jasad ingkang sehat, jasad ingkang waras, maka kita panjenengan sedaya kedah dan dosi manah
kedah dandosi ati rumiyin. Sakderenge mbak-mbak, mas-mas, ibu-ibu niki sebelum kita skincarean, preso skincare nggih Mbah nggih. Nah, skincare niku sakderenge kiyambak merawat wajah kita, sakderenge kiyambak merawat awak kita panjenengan sedaya, dohiriyah kita panjenengan sedaya niki enten sing lebih dulu, enten sing kedah kita dahulukan, yaitu manah kita panjenengan sedaya. Insya Allah Mbah, menawi manahe sae jasate nggih nderek sae. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi, idza sholahat sholahal jasadu kulluh. Makane napa kawula wau ngaturaken sederek-sederek kersa kempal wonten mriki niki menandakan kagungan manah ingkang sae. Enten piyantun-piyantun niki boten kersa silaturahim, tasih menyimpan dendam kalih tanggine, kadang tasih ngraosaken gregeten kalih sedereke. Nate napa mboten Mbah? Nate nggih Mbah nggih, kadang kita panjenengan sedaya diserekake kalih tanggine, diserekake kalih rencange, nyelekit sakitnya tuh di sini, ngoten nggih Mbah nggih. Nah niki sakitnya tuh di sini hingga kiyambak badhe preso wajahe mawon awang-awangen. Jangankan preso wajahe, badhe miyos teng ngajeng daleme mawon milih mergi liyane. Ngoten nggih Mbah nggih. Niku piyantun nek gempung teng manahe, piyantun nek gadahi gregeten tenggen atine. Niki menandakan nopo? Mangke jasate dados jasad ingkang kirang sae, badhe melampah teng ngajenge griyane piyantun wau boten sios, mending balik, mending pados mergi sanesipun. Niki dadosaken jasate kiyambak kesel gara-gara manahe kekadahan penggalih ingkang kirang pas. Leres mekaten nggih mangke. Nah niki monggo kita panjenengan sami nek kepengin gadahi jasad ingkang sae, jasad ingkang sehat, jasad ingkang waras, maka setunggal kedah dandosi nopo Mbah? Manah ngeten nggih mangke. Sakderenge dandosi omah kiyambak kedah dandosi manah. Shollu ala Nabi Muhammad. Nggih kula aturi pantun riyen nggih Mbah, teng pundi-pundi niki biasane kula sakniki sekremen pantun Mbah. Ubur-ubur ikan lele kepiring tos pundi kabare. Sae napa sae Mbak? Sae. Ubur-ubur ikan lele warga kepiring mugi lancar rezekine. Amin, Allahumma amin. Teng mriki pantune sampun sakniki sholawat sareng ngeten nggih mangke. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallatullah salamullah ala toha rasulillah. Sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Masya Allah, oke, mboten sah ndredeg Pak. Masya Allah. Oh sing goyang nampane nggih Pak nggih. Nek astane anteng kok nggih Pak. Oke, Masya Allah. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Masya Allah. Komplit niki kados wande nggih Mbah. Wande kepiring pindah wonten mriki. Wonten pokari sweat, larutan dan lain sebagainya. Masya Allah. Wau antuke ngasto ngantos nampane bergoyang sendiri.
Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Akhirnya sampailah kepada atas meja, di atas meja ngoten nggih Mbah. Niki alhamdulillah remen sanget, mugi-mugi lumantar doa, lumantar sholawat dadosaken sedaya sederek-sederek wonten kepiring dipun paringi gesang ayem tentrem, bejo mulya donya akhiratipun. Amin. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki wau kula nerasaken matur dawuhipun Kanjeng Nabi teng pundi ingkang ngendikaaken kita panjenengan sami dipun dawuhi ndandosi ati, kita panjenengan sami dipun dawuhi ndandosi manah. Keranten manah niki yang akan menggerakkan jasad kita panjenengan sedaya. Contonipun Mbah, teng mriki kita panjenengan sedaya ndelalah kagungan tanggi tepalih, kagungan sederek, teng pundi sedereke wau gadah damel delalah pas mantu, kok teng mriki boten ngundang utawi boten sambat kalih kiyambak, padahal biasane kiyambak rewang, kiyambak kok boten diken rewang gersula napa boten Mbah? Gersula nggih Mbah nggih. Kepriye yu biasane nyongke nang kono kae kon rewang, kok saiki prei boten diken rewang. Oh, tasih kirang, Masya Allah. Oh ngoten nggih. Oh niki berarti double-double nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Nah sedotane niki cekap kok Pak. Napa ni minumane sekawan sedotane nggih sekawan Pak. Alhamdulillah. Niki kita panjenengan sami Mbah kembali ke laptop, kadang gersula kalih tanggine, kadang gersula kalih garwane. Garwane ndelalah janji badhe numbasaken gelang, badhe ngajak tenggene Mustika, tenggene toko Mas Nori, nek teng kali Yangkrek sing caket nggih Rizkuna dan Dinar nggih mangke. Delalah kok kita panjenengan sami niki di PHP, preso PHP Mbah, pemberi harapan palsu. Masya Allah kok gaul-gaul sangat niki Mbah. Nah niki kita panjenengan sedaya kadang dipun paringi harapan palsu. Niki nek kok kiyambak ngarep-ngarepe kalih menungso, dadosaken atine kiyambak gelo, dadosaken atine kiyambak gersula. Mangke nek pun gelo ngonten niku kadang badhe dahar raose anyep, badhe sare mboten amblek. Niki nek pas manahe gelo leres Mbah, leres sing biasane sedinten sedalu dahare sedinten ping gangsal, kok pas dibelenjani janjine kalih garwa tanggi putra wayah kiyambak ngantos mboten kelebon upo babar belas. Nek cara kasarane nggih mangke nun sewu ngantos ngelak ngelu ngelih mboten ngelek-ngelek Mbah. Niki kadang kiyambak nek kecewa kalih tiang sanes, kiyambak sampun berharap sae kalih tiang sanes, kok jebule piyantune boten sesuai harapan kita panjenengan sedaya. Kadang kiyambak ngraosaken manahe boten sekeca gersula, keranten ngarep-ngarep kalih makhlukipun Gusti Allah. Niki kita panjenengan sami monggo dandosi sifat dan sikape kiyambak sing waune asring ngarep-ngarep kalih makhluke Gusti Allah, asring ngarep-ngarep kalih menungso, asring ngarep-ngarep kalih garwa putra. Monggo kiyambak sakniki dipun paringi napa nggih, dipun singkiraken sekedhik sakderenge ngarep-ngarep teng makhluke Gusti Allah. Kiyambak kedah ngarep-ngarep Gusti Allah, kiyambak harus gantungkan harapan kita panjenengan sami dumateng Gusti Allah. Keranten nopo? Innaka la tuhliful mi'at. Gusti Allah niki zat sing boten nate belenjani janji. Gusti Allah niki zat sing boten nate mengecewakan kita panjenengan sedaya. Pramila saking arah menika sakderenge kiyambak manahe dipun iseni garwa, sakderenge dipun iseni babakan donya, kiyambak kedah ngiseni Gusti Allah langkung rumiyin. Keranten dawuhipun guru kula ngenten Mbah, asline manah kita panjenengan sedaya niki harusnya kita isi Gusti Allah.
Allah bidzikrillah tatmainnul qulub. Namung ngemot-ngemot Gusti Allah ingkang badhe ngayemaken manah kita panjenengan sedaya. Kemutan dawuhe Gusti Allah, kemutan kekasih Gusti Allah, sedaya ingkang berkaitan kalih Gusti Allah mesti bakal ngayem-ayem manah kita panjenengan sami. Tapi nek kok manahe kiambak dipun isi donya, dipun isi babakan werni-werni ingkang boten enten sangkutane kalih Gusti Allah, maka mesti bisa dipastikan kadang kemerungsung barang. Ngoten nggih Mbah nggih. Iki nek kok boten dipun iseni Gusti Allah. Contone ngenten Bapak Ibu, panjenengan sedaya nggadahi kendaraan kagungan sepeda motor niki biasane diisi bensin napa toya Mbah? Bensin nggih Mbah nggih. Delalah teng mriki kok biasane diisi bensin, kok panjenengan isi toya ngonten mawon mendete saking peceren nuwun sewu Mbah. Mendeting selokan disekaken tenggene sepeda motor, sepeda motore niki kinten-kinten jalan napa mboten? Boten nggih Mbah nggih, boten pas keranten isine boten pas. Semanten ugi panjenengan teng mriki kagungan gelas sing biasane dipun isi kopi, dipun isi susu, teh dan lain sebagainya, kok ndelalah kiambak isi jaher misalnya. Nah, boten pas nggih Mbah nggih. Niki semanten ugi manah kita panjenengan sedaya. Nek kepengin pas, nek kepengin cekap, maka dipun isi sesuai porsinipun. Isine ati sakderenge disi donya kedah kiambak iseni Gusti Allah. Ngeten nggih Mbah nggih. Mugi-mugi niki ndadosaken kita panjenengan sami teng mriki waget ngiseni manah kiambak sakderenge dipun isi babakan donya. Niki bukan berarti mboten angsal, mboten pareng menggalih donya Mbah. Wong kiambak niki panci gesang teng alam donya nggih betah sangune teng donya. Ngeten nggih Mbah nggih. Betah sangu ingkang babakan donya. Monggo kiambak penggalih babakan rejeki, babakan nafkah sedaya, babakan ting sabin, babakan tindak kantor, babakan pekerjaan suami istri dan lain sebagainya. Kiambak tetap penggalih, tapi sakderenge menggalih perkawis niku ada yang harus kita dahulukan. Nggih menika Gusti Allah. Insya Allah nek kiambak gantungaken sedaya kalian Gusti Allah boten bakalan kecewa. Sing biasane mengecewakan niku makhlukipun Gusti Allah, karena berharap kepada manusia adalah patah hati yang paling disengaja. Wonten Mbah niki nek cara lare eneme kados mekaten, cara pemuda-pemudi kepiring ngenten niki. Berharap kok kalih menungso niku bakalan patah hati. Nek ngarep-ngarepe kalih Gusti Allah menyembuhkan hati. Ngeten nggih Mbah. Mugi-mugi napa ingkang kula aturaken wonten manfaatipun. Niki sampun napa malih? Malih saestu badhe cekap pukul pinten Mbah? 12. Masya Allah. Lanjut badhe napa bedhek barang napa mboten niki Mbah? Nggih, njuk mboten napa-napa badhe lek-lekan mawon. Oh Masya Allah nggih. Jenengan teng mriki dugi tabuh 12 nggih Mbah. Kula tak mantuk riyin. Kan ngoten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur niki wau kula aturaken dawuhipun Kanjeng Nabi, Allah wa inna fil jasadi